Wis wani ngrebut pusaka Nenggala kok titipke bapakne. Pira bara iki tanggung jawab. Endi, Gong? Golek obat mumet. Mumet mergo dikamplong kok golek obat ora. Ya ora-orane digunyer. Digunyer dengkul mlaca. Tru, nyilih dengkule, Tru. Nggo ngopo? Nggo gunyer. Ulinamu ya ora. Gunyer nganggo dengkul ora. Tak baleke, Pak, baleke. Ya. Prabu dereng sawetawis dangu rawuh jengandika Kanjeng Prabu Mandura wonten Mlojing Astina ingkang rayi ngaturaken pasegan punrami kunjuk sandha pepodo paduka Kanjeng Prabu Baladewa jagat wasisaning Bathara Wayaktura jagat Padhe Indra Jaladewaku Yai sakalangkung bombong raos sing manahipun ing Raka ing Mandura dupi kula tampi timbalanipun paduka Yai Prabu Ngastina asung pambaginipun Yayi sampun kula tampi akarya bombong bilawaning manahipun ing Raka namung keparenga kula ngaturaken pudya pangastawanipun ing Raka kunjuk ngersa paduka Yai Prabu kadang kula ing Ngastina Yai Prabu Duryudana kula cancang bucahing weni dumawahing wijang rumaketing werdaya saestu andadosaken cahya nur cahya daging rakayuwanan boten langkung kasih kecak wanggen jengandika lenggah sampun boten kirang prayogi piswanipun ing Raka ing Mandura dinten sakmangke menika wonten Mlojing Astina Yai Prabu Duryudana Bapa Durna kasih kecak wanggen jengandika lenggah wonten ing Datul ya Mlojing Astina Bapa Brambandurna kanthok blekuduk soal gembol semorante hawela kula nuwun inggih Ger sampun boten kirang prayogi piswanipun ing Bapa ing Sukalima namung kula ngaturaken salam taklimipun ing Bapa kunjuk ngersa paduka anak Prabu Ngastina Nger anak Prabu Duryudana kula tampi karya bombong raos sing manah mboten langkung kasekecak nuwanggen jengandika lenggah kula naknan sampun boten kirang prayogi piswanipun ing Bapa ing Sukalima wonten ing Datul ya Negaring Astina dinten sakmangke menika sumawana paman wasa jenar prayogakna Pakenira anggone ngadhep ngarsane Mandira Paman Patih Harya Sengguni sampun boten kirang prayogi anggen kula ngabiyantara namung direnan sak samunipun kepareng kula ngaturaken sembah sumungkeming pangabektinipun ingkang ngabdi kunjuk nggih kula tampi karya bombong raos sing manah Paman Plasa Jenar apa dene sira Dimas Kartoparma tatanen sanggaring para nayaka lan punggawa kang modang gantung sebo aja nganti ning padha saur manuk jeneng Manirana diambabarake wigatining pasewakan menawi sampun paduka dawuhaken badhe kula candhingga jimat semban kula Kanjeng Prabu Ngastina karta marmo kadangipun Kakang Hiyo Prabu Baladewa sewu-sewu kalapatanipun ingkang rayi tadah wadana dene dinten samangke kula wantun ngrawuhaken dhateng jengandika Kanjeng Prabu monggo sakmangke mriku dinten pasewakan ingkang adat saben dipun wontenaken beneh kalawan ingkang sampun kelampah Prabu ari kelenggan sakmangke kathah ingkang badhe kula unjukaken ngersa paduka Kanjeng Prabu namung sadèrèngipun kula anyuntak dhateng gegembolaning raos kula mugi paduka Kanjeng Prabu kepareng anglubirna sih samudra pangaksami dhateng ingkang rayi Ngastina dene kula wantun cumalena hamboyongi dhateng rawuh paduka Kanjeng Prabu Mandura Prabu Baladewa jagat wasisaning Bathara Wayaktura jagat nalika kula tampi nawala saking paduka Yai Prabu Duryudana tumuli kula surasa isining nawala jebul rikala lenggan sakmangke ngraka katimbalan sowan wonten Negaring Astina anggenipun ngraka lumampah kadi kula gelak mboten wonten ingkang gumana musik salebeting manahipun ingkang ngraka ing Mandura kejawi namung Enggalo kula mangertos menapa to sababipun dene paduka ngawontenaken pepanggihan kalahan beneh kalahan adat ingkang sampun. Mugi kepareng ambabarana ingkang sejati dhateng Raka ing Mandura. Menapa singintenipun Negaring Astina linuruk ladu bathang pinukrih dadi ajange rempon. Nanging menawi wonten bab sanes ingkang nedya paduka babaraken madaning pasewakan Yayi tumuli kula aturi paring dawuh ingkang Raka
nedya nganglungaken jangga nilingaken karna mastuti sabda Tama Paduka Yai Prabu. Nadyan ngabdi ngepatian semanten ugi rumaos radi kaget manahipun ing bapa ing plasa Jenar dene Paduka ngawontenaken pasewakan ingkang benten kalahan adat ingkang sampun. Mugi keparenga Paduka anak Prabu hamba barana ingkang sejati. Kula nedya midhangetaken ingkang tetela nggih anak Prabu Ngastina. Tumuli kababarna. Mboten kitang sekedhik aturipun ingkang bapa ing Sukalima mangke saged dados cecolok obor penggali Paduka anak Prabu. Hamba bati ngarungkut madangi pepeteng penggali Paduka anak Prabu Ngastina nggih. Anak Prabu Duryudana. Paman Hari Sengguni Bawa Durna. Inggih wonten timbalan nggih. Inggih wonten dawuh Yai. Dinten samangke kula boten badhe ngrembak perkawis Kanalindran, tuwin kula boten ngrembak perkawis Kedaton. Agengipun kula boten ngrembak perkawis kawula negari Ngastina. Namung wonten ing madyaning pasewakan menika istrinipun kula badhe anyuntak dhateng gegimbolaning raos kula. Boten sanes kejawi amung perkawis antawisipun Pandhawa lan Kurawa. Nuwun sewu. Badhe ngrembak menapa malih perkawis Pandhawa lan Kurawa. Menapa Yayi Prabu badhe damel karti sampeka srana nyingkiraken dhateng para Pandhawa. Menapa Yayi Prabu badhe damel sarana anggen Paduka tansah tumindak boten prayogi kelawan kadang-kadang Paduka para Pandhawa. Menawi madyaning pasewakan agung menika badhe ngrembak perkawis Paduka anggenipun badhe damel srana lan cara damel kacintrakanipun para Pandhawa, kula nyuwun pamunten, kula nyuwun pamit. Sababipun menapa? Mejinipun Yayi Prabu menika emut. Mejinipun Yayi Prabu menika kemutan. Lan sakmangke boten perlu dipun emutaken dhateng sinten kemawon andhasipun Pandhawa lan Kurawa menika tasih tunggil daging-daging. Pandhawa lan Kurawa menika tasih sederek sami-sami turasing begawan wiyasa ing Saptawarga. Nanging sabab menapa pendak-pendak Baladewa sowan wonten negari Ngastina ingkang dipun rembak namung mejahi para Pandhawa. Pendak-pendak Baladewa sowan wonten negari Ngastina ingkang dipun rembak namung damel cintrakanipun para Pandhawa. Menapa boten langkung prayogi menawi jagat Ngastina menika dipun isi katentreman lan karukunan. Saranipun Paduka kedah manunggal kaliyan kadang-kadang Paduka para Pandhawa. Sumangga nipun badhe mestani. Menawi kathah ingkang sami nyebat Pandhawa lan Kurawa menika tasih daging-daging, kula lan Pandhawa menika tasih sederek menika sumangga. Ning wiwit biyen tekan saiki Pandhawa menika kula anggap satru mungging cangkrakan. Yayi, kula nyuwun sewu, kula mboten butuh dipun wejang. Wonten mriki menika ingin dados Nalendra Duryudana, kula wenang murba, moh dipurba, kula wenang masesa, moh diwasesa, kula wenang mrentah, moh diperintah. Kula wenang babaraken menapa ing dados wigatining pasewakan lan sedaya nayaka punggawa sesepuh ingkang sami rawuh wonten ing madyaning pasewakan menika kedah sami midhangetaken terus kegimbolaning raos kula. Inggih. Nah itu lho mekaten tumuli kula aturi paring dawuh badhe ngrembak perkara menapa antawisipun Paduka Yayi Prabu badhe ngrembak Pandhawa lan Kurawa. Ora Bu, wonten dawuh. Kula nyuwun dawuh saking panjenengan. Bentenipun Pandhawa lan Kurawa menika menapa? Mboten wonten. Dasaripun menapa panjenengan paring dawuh mekaten? Sekawit sampun kula aturaken sami-sami turasing Sang Begawan Wiyasa. Turasing atapa rembesing madu menika para Pandhawa lan Kurawa. Napa to sababipun kula matur kados mekaten jalaran raos kula menika ngrengkuh Kurawa menika tan prabeda kaya dene Pandhawa, Pandhawa menika kula rengkuh tan prabeda kaya dene Kurawa. Menika pangraos kula. Amargi kula menika tiyang sepuh. Kula menika sing dituwake, kula menika dianggep wong tuwa. Wonten pundi jamak limahipun ing atasipun wong tuwa menika sumurup dhateng rayi-rayinipun, anak-anakipun sami bentak sirah. Tertentu ingkang dipun ajab namung kerukunan lan katentreman. Nggih, matur nuwun. Nanging tumrap kula nadyan jagat menika walik watu. Nek Duryudana kon rukun karo Pandhawa, mboten badhe saged kelambahan. Dasaripun menapa? Dasaripun kula sampun nganggep yen to Pandhawa menika mengsah kula. Mbok sampun kados mekaten mangke riyin. Menapa to sababipun dene kula matur ing kados mekaten ketok banget. Yen panjen Pandhawa lan Kurawa menika mboten wonten bentenipun nanging sabab saking menapa gesangipun Pandhawa lan Kurawa menika benten. Paduka sampun ngenyam kamukten negari Ngastina, Pandhawa sampun ngenyam kamukten negari Ngamarta. Nggih, dipun wawas kanthi netra lair panci sami-sami ngenyam pamukten.
Nanging kula nuwun sewu. Batin kula menika dadi ratu ora jenak. Kula lenggah dampar najan kebegan Brana Picis. Kula menika ratu derajat pangkat ora kurang. Ning nek sampeyan weruh karo kahanane atine Duryudana. Ora Bu. Ingkang kula raosaken pendak dinten menika namung rasa waos kuwatir semelak. Menapa to sababipun kula nggadahi raos kuwatir? Krana tansah gumana musik wonten paningalipun Duryudana menawi Pandhawa gangsal angucik ke Prabuning Ngastina. Tan wurunga negari menika badhe wangsul dhateng pangawaosipun para Pandhawa. Ing mekaten Duryudana boten nggadahi kamukten sakadang kadihan kula. Menawi ngemuti dhateng lampanipun Kurawa lan Pandhawa kathah sanget bentenaken. Bentenipun pendak-pendak Kurawa gayuh kanugrahan. Pendak-pendak Kurawa mbudidaya gayuh wahyu ora tau kelakon, ning Pandhawa mesti kelakon gayuh kanugrahan. Monggo padha-padha titaing dewa. Nek ngonten dudu Pandhawa lan Kurawane sing luput, ning dewane sing banci-banci-ladan menika ingkang kula mboten remen ing atase dewa nitahke titahe yen Pandhawa dimbanjinde yen Kurawa dimbanjiladan. Kula aturi sabar sawetawis. Sampun ngantos denganti Prabu menika nglepataken dhateng para Jawata denyatanipun panjenenganipun gesang wonten ing Madyapada menika ingkang nitahaken para dewa. Menawi ngantos panjenengan menika mangke paring dawuh kados mekaten, tumuli wonten dukanipun para Jawata. Menawi ngantos para dewa menika ndawahaken welak dhateng para titiyang Ngastina, ateges panjenengan menika damel sengsaranipun para kawula sak negari Ngastina. Sampun lepataken dhateng para dewa, nanging monggo kula aturi metang, kula aturi anggelar, tuwin kula aturi anggulung. Menapa to sababipun dene kados mekaten lampanipun? Kula nuwun sewu. Menawi kula jlentrekaken menika mangke sedalu mubut mboten wonten pedatipun. Namung ingkang langkung wigati Yayi. Nuwun sewu, menapa to sababipun dene para Pandhawa menika tansah pikantuk kanugrahan, jalaran para Pandhawa menika tansah teteken ati suci pepayung budi rahayu, mboten nate tumindak ingkang mengeng saking angger-anggering kautaman. Mboten nate tumindak angkara budi candala. Ingkang dipun tindakaken dening para Pandhawa menika bebasanipun paring sandang wong kawudan, paring pangan wong kaluwen, paring payung wong kudanan. Monggo katindakaken tanpa pamrih. Mila mboten omah aneh. Menawi kathah sangganing para kawula ingkang sami tresna kaliyan para Pandhawa, pamya Pandhawa menika manjing wana, tartemtu dipun wilujengaken dening para Brahmana ingkang mapan wonten telenging wana. Upami Pandhawa menika mapan wonten satunggiling negari. Tartemtu nalendra wonten negari menika tansah njunjung dhateng para Pandhawa amargi negari menika nate dipun labuhi dening para Pandhawa. Menawi Pandhawa manjing wonten ing Karang Pradesan, tartemtu saged dipun sengkuyung dening para kawula Karang Pradesan. Krana kathah sangganing para kawula Karang Pradesan ingkang sami keputangan budi kaliyan para Pandhawa menika lho Yai. Dados tiyang gesang wonten alam padang menika kedah netepi dhateng kewajibanipun. Tumuli ropian-ropian remen-remen mboten nate ngucapaken syukur dhateng resanipun dat kambur wengdat. Kula nuwun sewu. Dewa menika maha prisa, Gusti menika maha wikan. Gusti tartemtu paring kanugrahan dhateng umatipun ingkang tansah nguncupaken asta ngunjuk syukur kersanipun dewa. Nanging Gusti ugi badhe baring dedosan dhateng sinten kemawon ingkang lirwa dhateng kewajibanipun agami. Pangandikanipun Gusti Prabu badhe kempawan wonten pangandika menapa badhe paduka aturaken dhateng putra. Sareng kula petang-petang panjenenganipun anak Prabu Duryudana menika kula nuwun sewu. Penggalipun janjanipun mboten kok perkara sengit ning perkara meri. Ing atasipun negara Ngamarta menika namung sak prawa lulase negara Ngastina. Ewadene kabagian lair lan batin sinanding dening para Pandhawa. Ning kula menika nadyan kebegan kabagian lair, ning batin kula ora iso tentrem, ora iso jenak, ora iso jenjem. Sampeyan mang paring pangandikan supaya iso gawe padhang atine Duryudana. Menika sanes lepatipun Pandhawa lan Kurawa, menika sanes lepatipun paduka anak Prabu, nanging nuwun sewu, menika lepatipun ingkang gula wentah Pandhawa lan Kurawa. Sinten sing gula wentah? Kok panjenengan dadak ndangu lho. Ingkang gula wentah Pandhawa lan Kurawa menika Kakang Penemban Durna.
Wiwit cilik nganti tekan gedhe, wiwit kuncung nganti gelung, wiwit jabang nganti craprang, Kakang Durna dipun pasrahi supados kula wentah Kurawa lan Pandhawa. Lah kok dadine kok beda. Nek ngoten ketok banget guru sing banci ndhe banci ladan. Ning nek Kurawa dinenehi ngelmu sing genthong umos tegesipun boten wonten nyatane. Nek Pandhawa dinenehi ngelmu sing migunani tumraping urip, kula nuwun sewu lho nggih, monggo kula aturi nimbali ingkang kawogan, kula namung saged matur kados mekaten menika. Durna. Wonten dawuh. Durna. Wonten dawuh, nggih. Menapa inggih pangendikaken Paman Haryo Sengguni menika kados mekaten kelampanipun. Gondok mlegucuk swalu kembal. Somarante hawala. Dik Pate, pripun? Mbok nek omong ki nganggo wewaton aja waton omong. Wong nyalake wong liya ki penak banget. Wong urip niku kulinakno ngilo karo gitoke dhewe. Aja sok ngonceki karo tumone wong liya. Sampeyan muni pripun wau? Nuwun sewu, ketok banget nek sampeyan banci Ladan. Sing bancine Banci Ladan nggon pundi? Sampeyan kula wentah Pandhawa lan Kurawa beda banget dadine. Perkara dadi karo ora niku kula gumantung gurune, ning gumantung karo murite, ngaten. Merga kabeh niku kula paringake wangsane ilmu sing migunani tumraping murite. Gumantung karo murite nggone nampa ilmu mau iso temen apa ora. Kula menika manjing dadi guru niku budidaya supaya dadi guru sing apik, sing iso digugu lan ditiru, ora kok guru wagu tur saru. Sampeyan nek omong niku nganggo waton aja sok nyalahke karo wong liya. Sampeyan niku kula westani golek pendhok supaya ketok. Sampeyan ketok teng pasuryane anak Prabu Duryudana, ning sampeyan ngidak-idak sirahe wong liya. Idak-idak sirahe Begawan Durna. Sampeyan nglupute kali kula. Nuwun sewu lho, dadi guru niku ora gampang. Sampeyan ampun ngawu gawar ngawur nek omong nganggo waton. Lho kok kasar sampeyan. Kasar mawon sampeyan yo ngarani kula sapenake dhewe kok. Lho nuwun sewu. Kula niku dadi guru niku duwe ngelmu. Ngelmu niku mujudake banyu sing bening, kan? Wondene murid niku sesa-sesa nggone nampani banyu menika kala wau. Murid niku kula embake kaya dene wadah sing resik. Nek Pandhawa niku wadah sing resik tur ya apik wadahe. Kula soki banyu ngelmu kula ya iso dienggo penguripan. Mula ya ora aneh Pandhawa niku mesti dadi merga wadahe wadah resik. Ning kula nuwun sewu lho. Kurawa niku kula upamake wadah wis borot tur reget. Dadi kula soki banyu bening niku ora kok iso dienggo penguripan ning mbrebes mawon. Nuwun sewu. Sampeyan niku duwe kewajiban. Kewajiban kula napa? Ngerti nek Kurawa niku wadah borot tur reget kok sampean ora nambal. Kula niku pendhita dudu tukang nambal ban. Kula niku brahmana, kula niku guru padake tambal ban. Lha nuwun sewu lho Dik Pate, nuwun sewu. Sedaya menika gumantung karo nggone tumajuh para muridé nampa ngelmune Begawan Durna. Sampean ora ngerti kok. Nek teng pamulangan Sukalima niku ben bedane akeh banget. Pandhawa, kowe sesuk teko ning Sukalima. Jam 7 esuk kudu tekan Sukalima. Pandhawa 5, Puntadewa Werkudara Janaka Klasdewa. 5:30 wis teng sekolahan. Guru teko niku dicandak tangane, diambung tangane. Niku tandha nek murid sing tresna karo gurune. Kula wenehi ngelmu ya diestokke tenan, digatekke tenan. Pandhawa, ngelmu iki ngelmu atos sing balung ngluting kulit. Kudu tok lakoni poso 40 dina 40 bengi. Ya do dilakoni tenan ora ana sing nglirwake dawuhe guru. Mula ora aneh nek ngelmu niku ya iso kelakon. Mergo tetembungan ngelmu iku kelakone kanthi laku, kan? Nggih. Ya diestokke tenan. Nek sampean ngerti Kurawa, Kurawa niku jan keparat tenan. Kurawa 100 Kurawa. Sesuk jam 8 kowe tekan Sukalima. Tak wenehi atos sing balung ngluting kulit. Sendika menemban. Kabeh do semaur ketok gumyak lan rame. Ning bareng kula tilik teng sekolahan 8:30 durung ana wong. 9:30 ming citraksi karo Durmagati. Niku kowe do nggawa kertu, ora. Liyane do teng mburi Sukalima do cliwik, ora dadal. Apa ora kebangetan kaya ngoten iki? Nggih. Iki lakonana. Pusaka iki kudu tok lakoni, aji-aji kudu tok lakoni. Nglakoni 40 dina 40 bengi. Poso. Aja nganti mangan apa-apa. Do sendika. Ora ana sing kuat, kabeh gagal kabeh. Citraksi kuat poso teng Sentong 40 dina karo bojone ning jero. Ayo betah wae. Nggih. Dadi aja nglake karo Begawan Durna. Nuwun sewu lho Dik Pati, nuwun sewu. Ngendikane Prabu Duryudana niku panci para leres.
Nek Kurawa karo Pandhawa niku akeh banget bedane. Nuwun sewu. Wong cak-cakane ki mawon beda kok. Sing jeneng Pandhawa menika ngarake Pasewakan Agung. Mongko ratune durung lenggah. Niku wis sandher para nerpati Punggawa Nayaka kabeh sedeku mari kelu ora ana sing wani kemecap yen Nalendrane durung kemecap. Iku Pandhawa. Kula ya wis bola-bali melu Pasewakan Agung negara Pandhawa. Ngamarta. Nggih. Mriki benten ratune wis lenggah, Nayakane rung ana. Lho. Niku napa pantes kaya ngoten niku? Aja kok Nayaka. Nuwun sewu lho, Di. Niki mboten kok elek-elek negara Astina mboten. Nek niki kenyataan. Nggih. Sing jeneng Karawitan Ngamarta karo Pandhawa wae beda kok. Oh, beda. Jeneng Karawitan Ngamarta niku penabuhe, wah. Anggres jame kudu ngiringi sanata lenggah jampar ya ada lenggah kabeh, ora ana sing cemuit. Mula jenenge Wiyoga. Wi menika wis ngarani yoga menika tapa brata. Patrape wong Nabonu kaya tapa brata. Nggih. Niku Karawitan Pandhawa. Jenenge napa? Pandhawa laras. Sindene wae kaya ngoten kok sinden Pandhawa niku nggih apik-apik kabeh. Dandan yo ayu-ayu kabeh. Seragam kabeh, brose padha kabeh. Niku kabeh ya do meneng kabeh. Ora ana sing cemewit. Beda karo sinden Ngastina. Ah, sinden Ngastina ki nek ana pangan wis ra gagas dayoke sapa? Cemal. Wancine muni sasi siswa ya karo mama. Cacing kan. Kondanai pira nek kaya ngoten iki? Nggih. Kakang Durna nggih. Dadi sampeyan pun ngalahke kali kula. Ning Mang Tintinge awak sampeyan piyambak, Mang Tintinge kahanan Kurawa piyambak. Nuwun sewu lho, Di. Niki janjane kula mboten ajeng elek-elek sampeyan. Ning kaya ngono niku janjane mung kari srawunge. Nek bocah niku disrawungke papan sing apik, bakal dadi bocah sing apik. Nek bocah niku papan srawungke papan sing ora apik, bakal dadi ora apik. Lah, Pandhawa mangko srawunge ya cilik karo Pendhita karo Brahmana ing papan ning alas. Mula tememen ngelmune ya dadi tenan. Ning Kurawa niku nuwun sewu. Sing ngomong Kurawa sapa? Kula. Lah. Niku. Mula ya Kurawa ki nek dinaiki ilmu apa-apa ora bakal iso tememplek wong srawunge wong kaya ngono. Nek kula niku ya wis momong Kurawa kanthi apik-apik. Lah kok sampean ngunekke kula ora jegos momong para sata Kurawa. Kula ora ngunek ora jegos. Ning sampean niku sing nuwun sewu lho, senengane nyalahke kali kula. Kula ora nyalahke, kula niki mung matur napanane. Napanane sing kepripun? Nyatane kula ya ora salah. Lho nuwun sewu, nek carane kaya ngeten iki sampean tegese ngidak-idak kula. Sing ngidak-idak sampean mboten golek rai. Ning sampean niku gurune Pandhawa Kurawa tata napa dudu? Gurune Pandhawa karo Kurawa. Ning guru sing apik napa guru sing apik? Kok sampean nyalani sing elek? Nek terang ngeten niku ora trima. Kula ora bakal trimake perkara niki. Lho nek ora trima ajeng apa? Lho, kula manut mawon ajeng napa kula manut? Hei! Wong gerang ora toto. Bodoro. Wonten dawuh. Niki teng pundi? Terminal. Anu Pasewakan. Mbok kudune ngerti tatanan. Ratu nedeng sine kok sampeyan teng Sumong sampeyan dhewe. Syukur. Ora marahi senengane kok sing marahi nek marahi ya. Nek ra dinek aku ya ora bakal males. Meneng kok sampeyan iku kula ya ora meneng kok sampeyan iku. Wela, nggih. Iso do meneng ora? Menawi caranipun mekaten paduka slaminipun namung badhe nggadahi raos panggresah duwen panggresula. Samenika ngaten. Pitanganipun sampun ngantos dipun tebih-tebihaken. Iye. Pangraos panjenengan Yai Prabu latur ing rengko Pandhawa menika menapa dados kadang paduka. Menawi pangraosipun Yai Prabu menika tansah Pandhawa menika dados mengsahipun Yai Prabu dumugi jaman menapa kemawon panjenengan boten badhe jenak duwen boten badhe sekeca lenggah dampar negari Ngastina Yai. Wonten dawuh Yai. Dereng ngantos purna anggen kula nampi sabda pangandika paduka Kanjeng Koko Prabu. Menika boten palangging kados suhanipun anak kula pun Pancawala kaliyan pun Antasena. Mbok menawi suwanipun Pancawala kaliyan pun Antasena menika wonten wigatos tumrap Timbalana. Wigati sampun menapa? Menawi sak mangke nggadahi sedya ingkang sae tumuli paduka Yai Prabu kedah nglenggari Bawaleksana. Nanging menawi namung badhe damel bebudhek banyu bening kawontenan negari Ngastina. Kedahipun dipun emotaken lancur Pandhawa menika Yai. Ora bulenggah ingkang langkung prayogi. Ana Hanung Hanindita
bocah mursid iso mikul dur mendem jero karo wong tuwa aja mung kandhek ning pangucap nanging kababaro dadi pakarti Pancawala padha raja saprabda munggir cah bagus nuname pasang kaliman tabi tinebina nyilodoni dumawaing tawang tuwang wa Prabu kepareng kula ngaturaken sembah sumengkeming pangabetenipun ingkang putra pun Pancawala kunjuk ngersa paduka Kanjeng Wa Prabu Ngastina ora liwat pangestu ning wakmu Ngastina Tambanana kula pun dinggo jimat paripe dayanana ing kasantosan prayoga nunggonmu ngadhep ngarsaning wakmu Ngastina ninggi wa sampun boten kirang prayogi Antasena anakku nggih cah bagus padha raja saprabdamu slamet Pakdi Nering sambikala praptaku ora nemu alangan sewiji apa. Aku ngaturke bektiku katur ya Pakdi. Ndak tampa pangestune wakmu Tambanana tak gegem ndadekake Pancawala anakku lanang padha raja saprabdamu. Nuninggi wa Mandura. Kepareng kula ngaturaken sembah sumengkeming pangabekti kula kunjuk wa ya tak tampa. Pangestune wakmu Mandura Tambanana kula pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Antasena padha raja saprabdamu pangestune Pakdi Bule hus lha piye Antasena ana dawuh apa Pakdi aku ki ratu Nalendra Mandura jenengku akeh Baladewa waning pitu wasi Jaladara Nom Kakrasana kok Kakrasana Karsana lan sak piturute kuwi jenengku kabeh aja nyebut Bule nyuwun pangapura ya Pakdi nek aku ora entuk nyebut Bule nek Bule iki sirikane Pakdi aku ya nyuwun pangapura wong biasane aku nek ning endi-endi nek nyebut sampeyan ya Bule nek Bule kuwi sirikane Siwa Mandura wis balenono ping 1000 ngas malah Bule oh iya ya lali aku lali bektiku katur Pakdi Mandura tak tampa pangestune awakmu Mandura Tambanana ndak gegem dadekake jimat wayah Mas Antasena wilujeng hooh Mbah Slamet tekaku bektiku katur ya Mbah inggih kula tampi nggih wayah Mas katuran Karaharjan nggih inggih Eyang Patih wilujeng ring sambikala bekti kula kunjuk Eyang inggih kula tampi putuku cah gagah cah bagus Antasena padha raja slamet tekaku Mbah bektiku katur ya ya tak tampa ming wong loro iki mau heeh ora ana kancane ora ya ming karo kakangku Pancawala. Oh ya syukur. Aku mau ya liwat ngarep pertapan Sukalima. Sepi. Panjen aku tindak ning Ngastina ya mesti sepi. Sing ning ngarep ming Mbah Putri tok. Mangani tandurane tanggane mau. Ora tak elekke. Leng elekke piye wae aku ora iso omongan karo kewan kok. Hus. Omonganmu iki lho sithikane kok nylekik. Putuku Pancawala padha raja sapratamu nggih. Eyang Peremban Sukalima wilujeng bekti kula kunjuk Eyang. Ya tak tampa. Pancawala, wonten dawuh Antasena. Ana dawuh apa Pakdi? Ing antaraning bocah loro, sapa ingkang bakal matur? Wis Kang, kowe matura. Aku tok jak mrene kuwi apa janji nalika tekan Randu Gumbala mau, aku tok kanthi ning negara Ngastina tok nggo jagani kowe matura. Wigatine apa engko nek kira-kira Siwa Ngastina lan kabeh sing lenggane kene iki nesu kowe ora usah wedi. Iya Dimas wis kek matur apa anane kowe sing tok kandhake karo aku ning Randu Gumbala mau. Iya Dimas tak tatane dhisik supaya aja gawe sengkel penggali ing Kanjeng Wa Prabu Pancawala. Wonten dawuh wa dening wigati apa dene sira sowan ning ngarsaning wakmu Ngastina. Nggih, ingkang sepisan ngaturaken bekti kula kunjuk ngersanipun Wa Prabu Duryudana. Dene dungkap angka kalih sowan kula menika namung nuruti dhateng drenging raos ingkang sampun tan bangkit pinambeng. Anggen kula kepi kepengin sanget sowan paduka Wa Prabu Ngastina. Ya, ana wigati apa? Estunipun badhe munjuk atur nglairaken dhateng pangunek-uneking raos ingkang sawetawis mapan wonten telenging manah kula wa ya gage matura wigatimu apa kejawi ngaturaken sembah bekti kula kunjuk ngersa paduka Wa Prabu estunipun anggen kula sowan menika inggih waleh-waleh menapa
Estunipun badhe nyuwun idi palilah paduka. Idi palilah bab apa? Estunipun anggen kula badhe munjuk atur menika wonten suka lilaning penggalih paduka. Aku kudu kepiye? Kejawi kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Wis aku wis. Aku wis ora rampung-rampung iki. Kowe iki kan duwe pepinginan ning atimu ora tekan. Ngono kuwi sing aku ora seneng. Dimas piye? Kaya-kaya ora wani matur ngersaning Kanjeng Wong Ngastina. Nek ora wani, kowe aja ning kene. Ning ngendi? Ning mburiku kene. Nanging aja dadi pasulayan. Wah, kowe iki padha bapakmu. Aja dadi pasulan-pasulan piye? Nek wis nidini ati ngene iki kudu apa-apane wani, padhangane wani, petengane apa meneh. Nek cara aku ngono. Iya, ya mung rasaku ora penak. Pindah nggon. Antasena piye? Ngene, Pakde. Terus terang bae ora usah dadak ditutup-tutupi, aku ngetutke kakangku Pancawala. Yo. Sing wigatine nalika ning kasatriyan Ngrandu Gumbala, Kakang Pancawala ki rerasan karo aku. Rerasan bab apa? Rerasan gone kepengin dadi ratu. Lho, kepengin dadi ratu. Ngenteni lengsere bapakne mesine bakal dadi Nalendra marang sapa meneh. Negara Ngastina bakal tiba kejaba mung anakku Pancawala ning dadi ratu ning Ngastina. Lah, tekane rene nganti karo aku ki janjane dhewe arep mrene dhewe ning ora wani mergane wedi karo pakdi-pakdiku Kurawa. Yo, tumuli ngejak karo aku. Nalika semono kakangku Pancawala ngendika ngene iki. Dimas Antasena aku terno ning Ngastina. Aku pengen ngrasake lungguh dampar keprabon ning Ngastina. Ora ketang amung telung kedheping paningal, ora ketang amung sak uruping damar, sak umuring jagung, aku tak ngrasake dadi ratu ning Ngastina. Mula aku terno. Nek ana apa-apane Dimas Antasena kudu iso ngrampungi karya. Mesti aku bakal lara nek ora nganti Dimas Antasena. Ngono kuwi. Nah, aku sing dadi wakiling Kakang Pancawala terus terang wae. Tekane Kakang Pancawala tekan kene iki ming arep kepengin nyuwun ngambil dampar. Ora kita ngomong sedhela, Kakang Pancawala kepengin lenggah dampar ke Prabu ning Ngastina. Wis, kuwi wae rasa tak dawak-dawakke rembukin. Pakde ming kari entuk apa ora? Nek entuk matur nuwun banget, nek ora iki sing ngamuk aku. Jagat Dewa Bathara. Kok Prabu kados pundi? Kowe lah dalah bocah iki nek mejenun ya ngono kuwi. Omong apa anane cobloko kaya bapakne. Lah aku nek ora apa anane ming ting plintut ki ra seneng. Nek arep perang ya ayo gek perang. Nek arep tok wenehke dampare ya wis kene sampean lungguh dampar medun saka dampar terus kabeh nayaka iki lunga kabeh kakangku meng lenggah dampar aku sing dadi nayaka. Paman dos pundi? Monggo klasa bantal digulungi. Jagat Dewa Bathara. Yen nek sing nembung Pancawala piyambak kemawon lari menika mboten gadahi kekiyatan. Nanging nuwun sewu lho Nger, ingkang ngendika menika lingking duweni kekiyatan. Jagat Dewa Bathara. Yai, saenipun dipun paringaken. Estunipun menika putra paduka piyambak, jernyatanipun tembungipun namung ngampil, mboten ketang namung telung kedheping paningal. Mboten ketang namung sak uruping damar, sak umuring jagung. Pancawala kepengin dados Nalendra wonten negari Ngastina. Awon menapa dipun paringaken. Sabab menawi boten dipun paringaken menika mangke kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Tan Wurunga Antasena ngamuk ning Ngastina. Ora yo ngono to, Nger? Heeh, tepat. Saya deg-degan kula. Pripun Kakang Durna? Oh, monggo Nger, pados kontrakan anyar mawon, Nger. Kisah saking negari Ngastina mriki. Menawi ngantos Antasena menika ngamuk, oh bocah menika ndugal kewarisan. Menawi ngantos Antasena menika engke damel geger wonten negari Ngastina, sinten ingkang badhe nampahaken kridanipun Antasena? Samangke ora aturi maringaken nggih mawon. Ha napa-apa tumon ing atase Nalendra. Kula menika ratu kok nyilih-nyilihke negara dhateng sinten nggih mawon. Menawi ngantos kawanguran dhateng putra Pandhawa sanesipun Tan Wurunga dadi kemeren. Yen putra Pandhawa padha kemeren mesti do nyilih negara Ngastina. Terus kula niku ratu sing kepiye? Ratu dianggep sing kaya ngapa? Baduna. Wonten dawuh. Kula aturi pariwasan dhateng pun Antasena mriku. Oh nggih, ngesaken dawuh. Oh,
lole gondok lekudus waru gembol semua lole semua rantai wala Antasena iya mbak iki gandeng bingung penggali anak Prabu Duryudana mula tumuli aku yang bakal mene wangsulan karo kowe ngene ya Ger perkara iki ora gampang perkara iki ora ming sak gampang malih epek-epek tangan wah mula kudu dirembuk sing kanthi apik-apik ah iya kowe nunggu nang alon-alon dhisik ya perkara iki bakal dirembuk dening para penisempun negara Ngastina klebu anak Prabu Duryudana ingkang bakal ngrembuk ora-orane ento anak Prabu bakal owel yen to negara iki disilik dening Pancawala jer kuwi anake dhewe heeh mula kowe ngenten ana ning alun-alun ning alun-alun heeh ya ning janji lho Mbah janji apa ning nganti Siwa Ngastinagara ki sing tak goleki pisanan dudu sapa-sapa ning kowe kowe sing tak goleki nek diketemu nuwun pangapura aku wis nggawa glugu tak nggo geceki kowe mbok aja glugu ming ngono kok gawe trata pikir lho kowe wis metu njaba dhisik aku sing tanggung jawab aku sing bakal mene wangsulan karo kowe negara diwenehke Pancawala apa ora yo nek ngono aku nyuwun pamit metu njaba ya sing ati-ati aja kaya bocah cilik Pakde aku nyuwun pamit sing ati-ati aja kaya bocah cilik Pakde Mandur aku nyuwun pamit yo Antasena sing ati-ati Mbah Durna aku nyuwun pamit sing ati-ati aja kaya bocah cilik Eyang Penemban kula nyuwun pamit ya Pancawala ora sandadak kuwatir mesti kelakon dadi ratu ning negara Ngastina nggih Pancawala nggih ngestaken dawuh wis Pakde Simbah sekecake lenggah aku tak metu karo kakangku Pancawala lha mesti lamban kados mekaten menika kados pundi jagat dewa Bathara kula namung sumarah dhateng Paduka Yai Prabu Ngastina awan wonten dawuh kula nyuwun Pancawala Antasena dipun damel wangsul wonten Garing Amarta sampun ngantos damel goreh raosing manah kula Ka Prabu Baladewa kula nyuwun pemanggihipun Ka Prabu menapa pantes ing atasipun bayi wingi sore badhe ngambil kedatuning Ngastina nyatanipun menika negari boten wujudaken satunggiling barang tekotipun suwun ngambil menika boten pantes menawi perlu kula ingkang badhe ngemutaken dhateng pun Pancawala estunipun kala wau kula badhe ngemutaken namung ngemuti bilih menika wonten ing pasewakan mangke mindak ndadosaken pasulayan boten prayogi kapas rama dhateng Raka ing Mandura kula ingkang badhe damel srana supados Pancawala lan Antasena mundur saking negari Ngastina matur sembah sewu nuwun Pandana wonten dawuh Ger menawi wonten akalipun kula pasrahaken dhateng Kurawa nanging menawi wonten akalipun sumangga Bapak Baring Sukalima oh nggih ngestaken dawuh nyuwun pamit madal pasilan menawi ngantos Pancawala lan Antasena menika mangke berguguk muda wadon boten purun wangsul kula semanggaken dhateng Paman Harya nun inggih ngestaken dawuh Dimas Kartomarma wonten timbalan budhal kang padha sebo jeneng ingsun Arsa Kundur Kedatun kawula nun paramadal pasilan nyuwun tambahing pangestu sing ati-ati aja kaya bocah cilik Dimas Kartomarma enten apa Gus janur gunung kadingaren sampeyan rawuh dat sabene mung Ndara Abimanyu lah kok niki nganti ingkang Raka ing Pringgondani wah Semar sayektining nggonku prapta ning Karang Kadempel nderekake marang jengkaring Kakang Mas Gatotkaca nggone paring dawuh lawan Abimanyu yen to dina samengko Kakang Mas Pancawala kelawan Kakang Mas Antasena nedya ambedhah negara Ngastina krana Kakang Mas Pancawala darbe pepinginan ora ketang amung sauruping damar saumuring jagung kepingin nyoba lenggah dampar ke Prabuning Ngastina aning ya ora mokal dasare Kang Raka menika putra Pambayun putranipun Ndara Pandhawa ingkang Pembayun mula pun boten nama mokal nek duwe penjangka sing kaya ngoten niku mung jane mung neter ketrimaning urip apa ya pancen nyata putraning Ndara Darmakusuma niku kedunungan Wahyu Ratu menapa mboten nek sak saged-saged aja nganti gawe geger tegesipun ampun bebudhek banyu bening kawontenan negara ing Ngastina disuwun kanthi ingkang sak sae-sae kula kinten nek tembunge niku kebaing tata krama tembunge alus sinuwun Ngastina le nampa ya bakal alus pun ning nek dadak nganggo diwenehi perceka dadak bedah negara niku kula sing ora mathuk kula sing ora cocok merga
niku bakal ngobak-obak banyu bening katentreman negara ing Ngastina. Nek disuwarani sing rada ora kepenak mawon adat saben sok mubal kanepsane lho Den. Ana gajah ingkang nyaut karo adhiku Abimanyu seminggu lak tututane tak pecahi sirahe. Mangriyen. Nek ora ngerti mang takon. Saklibatan kula ora pangling gajah kok nganggo sandangan tanpa beda kaya piyai luhur. Nika gajah ora baen-baen. Nitik ulse ingkang ngembang duren. Nika Kyai Antisura mang tututi mawon nang awat-awati sing katebian Ndara. Dene sak mangke kula wantun ngrawuhaken paduka Kanjeng Koko Prabu. Yai. Wonten menapa? Dene ketingalipun wonten perkawis ing nedya paduka ngendikaken dhateng ingkang Paraka ing Ndarawati. Ngengingi babakan lampahan ingkang sampun kepengker udakawis 3 dinten ingkang sampun kelampah. Wancinipun Anggara kasih ingkang rayi mbabar pasumpenan. Wondene wanci pasumpenan menika kala wau dawah wonten ing wanci Puspa Tajem utawi Kadara Dasih Prabu negari Ngastina kablabaking banjir ageng. Satemang ngendhangaken dampar kencana negari Ngastina kendhang kapracondhang kontal kaprapal. Guragapan anggen kula wungu saking nendra pungun-pungun satemah gumana musik wonten manahipun ingkang rayi. Nuwun sewu Yayi. Jernyatanipun menika sanes kewajibanipun Madga Yai Prabu. Nanging kenging menapa paduka sanget-sanget anggenipun menggalaken kawontenan negari Ngastina. Nadyan menika wewengkon panguwasipun kadang kula sepuh Koko Prabu Duryudana. Namung saknyatanipun Pandhawa ugi andarbeni praja ing Ngastina. Mila awon menapa menawi perkawis menika monggo sami-sami dipun petang tuwin sami-sami dipun onceki. Badhe wonten lampahan menapa ing tumanduk wonten praja ing Ngastina Koko Prabu. Sawetawis rawuh wonten ing praja Ngamarta Karaharjan tedhak paduka. Yai, pinantu ing Suka Basuki. Koko Prabu kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Ya, Kresna tak tampa. Koko Prabu kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Ya, Janaka tak tampa. Kula dewa. Aku ngaturake basaku katura. Werkudara tak tampa. Wonten menapa Koko Prabu dene paduka pareng tedhak wonten ing praja Ngamarta sumengka pengawak Badra keparengan ndhawuhaken dhateng ngrayipun Punta. Wale-wale menapa suwanipun ing Raka ing Mandura menika nyuwun senjata pitulung tumbak kenceng. Leripun kados pundi paduka paring dawuh mekaten mugi dados ing kawunikan. Bilih samangke negari Ngastina sampun bedah. Kyai Prabu Duryudana kepelajar ingkang Raka ing Mandura kepelajar. Bapa Prembandana ugi kepelajar. Sinten ingkang wantun damel risak negari Ngastina mboten wonten sanes kejawi namung atmajanipun para Pandhawa. Inggih menika putrapun Pancawala kaliyan Antasena Yai. Aja waton bisa ngucap Antasena duwe niat apa bedah negara Ngastina. Werkudara kuwi tak kandhani. Antasena ngrajoki pakartine kadange tuwa ya kuwi si Pandhawa. Ingkang kepengin lan kaselak lenggah dampar ora ketang mung sak uruping damar sak umure jagung. Nganti dadi dukane Kyai Prabu Duryudana geger negara Ngastina. Antasena ngobrak-abrik para Satakura nenggala agamaning pun Kakang Dyasta utawa digawa dening anakmu Si Antasena. Lare wingi sonten ingkang wantun ngorek-orek dhateng pasuryanipun tiyang sepuh bebecer sastra wirang dhateng para Pandhawa lenggah prayogi kula ing mratitesaken perkawis menika Yai. Yai Antasena piye Kang? Banjur bakal pirang dina meneh nggonipun Kakang lawan Siadi ngunggu marang rawing Kyai Antisura. Ora usah semelang. Kyai Antisura kuwi nadyan wujud satu wana wujuding gajah nanging kuwi gajah pusaka. Kuwi wujuding gajah sing pancen beda karo gajah-gajah liyane. Ya mung Kyai Antisura sing ngerti sapa besok ingkang pantes bakal lintir ke Praboning Ngastina lan sapa ingkang pantes lenggah dampar. Mula nek nganti mengko gajah Kyai Antisura tekan negara Ngastina nggawa pawongan sapa wae Kakang Pancawala aja nganti duka. Iya Yayi. Pun Kakang bakal ikhlas lahir lan batin ora duwe rasa ngresula. Ya nek ngono dinteni mbuh tekan kapan pokoke kudu ngerti sapa sing pantes dadi ratu ning negara Ngastina Kang. Dimas Antarja
Nggih Kakang Mas kula ingkang sowan. Nggih Kakang Mas kula ingkang sowan. Ngopo ya Kang? Ya mergo pun Kakang wis krungu Yai. Pun Kakang mireng yen to siadiran Kakang Mas Pancawala bakal kepengin ngrasakake dadi ratu ning negara Ngastina. Tumulipun Kakang nusul ana ing kene sayekti ora ketamung sithik ngempek kamukten negara Ngastina. Sik aja ngawur. Panjeni ate Kakang Pancawala kepengin lenggah dampar. Ning mau ngendikane Simbah Patih sing ngerti lan sing pono babakan negara Ngastina ki mung Gajah Ki Ayanti Sura. Lah terus piye Dimas? Gajah Ki Ayanti Sura Kakang Pancawala matur ngersani Gajah Ki Ayanti Sura sapa sing pantes antaraning Kakang Pancawala apa aku sing lenggah dampar ora ana sing dipilih. Medal saka wantilan mlebu ngalas seprene urung bali. Lah terus kok Dimas ora tumuli mukti ana negara Ngastina. Aku wong nrimo kok Kang nek pancen ora dikeparengake lan aku ki ora duwe ora kewahyon kanugrahan babakan kamukten wis trima dadi satra ngene iki ora apa-apa. Tur Kakang Pancawala ya wis trima dadi satra ngene iki ya ora apa-apa. Iya dia Mas Antarja. Pun Kakang sayekti mung nyoba marang katrimaning urip jebul tinemune dudu Pancawala ingkang pantes lenggah dampar nadyan pun Kakang Ki putra ingkang tinemu pembayut ning jebul ora kasinungan kanugrahan mula pun Kakang trima mopo Yayi pun Kakang ora apa-apa. Dimas Antasena piye Kang? Aku wis weling karo sampeyan to wis matur aja runtik atine aja gelo rasane. Arep dikaya ngapa iki isih getulit gading awake dhewe iki isih sedulure awake dhewe. Saiki cetha yen to pancen sing kedunungan wahyu ning ratu kuwi ya kuwi si Abimanyu. Mula Kakang Pancawala Irawan Kakang Antarja Kakang Garukaca dadi seksi. Ya pancen Abimanyu iki witus entuk wahyu ratu yen kuat besok bakal lenggah dampar ke Prabu Ngastina. Saora-orane turune si Abimanyu Kang. Saiki gandeng wis ana ratune sing ndapuk Nayaka aku. Dimas sing ndapuk Nayaka. Heeh. Kakang Pancawala dadi patih. Ya wis aku kari manut patih jero. Patih njaba. Wah, mulane ra tau kena kasus. Ning njaba terus kok. Kano Irawan dadi tumenggung. Nggih ngestaken dawuh Kakang Mas. Senopatine loro. Kula nggo abrak apa? Senopati kok kaya genter kaya ngono. Nggih pun sinten? Senopatine Kakang Garukaca karo Kakang Antarja. Nek ana apa-apa sing temanggung jawab Kakang Garukaca Kakang Antarja. Kula Petruk tukang asah-asah. Wah, mbaya tumenggung kok lurah apa-apa ngono lho. Abdi dalem kok mung asah-asah. Ya kowe tak dapuk dadi tumenggung. Oh nggih. Kula napa ndara? Kula napa ndara? Kowe RT. Oke, ra masalah. Tak gawe angel nek do gawe KTP. Gawe KTP ra nggo cap RT tidak laku. Ya ora ngono kok. Ora ngono piye? Kabeh do dadi senopati patih. Petruk dadi tumenggung kok aku RT iki adil ora? Lho. Hah? Ayo, aku kudu dadi prameswari. Tak totok sirahmu kowe. Tengok kene wae. Wis kowe tengok kene. Ngono. Ora ngono. Piye? Mlumah. Meneh? Heeh. Dadi apa aku? Dadi paidon. Maksudnya? Ayo nek ratu idu nang cangkemmu kuwi. Wis tiwas mempeng ora. Aku dadi embanmu ya. Wah iya. Ya, Sing sok mbarengi ratu nek metu dededang. wis ngono wae. Kowe pokoke engko dadi apa-apa sangarmu kuwi seksi sibuk, Gong. Oke. Ayo, Mas Senopati orang malang kerik ning ngarepe ratu. Yo, Bagong. Nah, ngono sopan dikit kenapa sih? Wis yo Kang, pokoke aku pati jero, aku pati njaba, Kakang Pancawala pati jero. Terus Sirawan tumenggung senopatine Senopati Antarja, Senopati Garukaca. Yo Dimas aku mengkari manut. Pokoke sapa sing arep ngagro-agro lenggahing adiku Abimanyu ning negara Ngastina, Senopati kudu tata-tata samapta gati sawigeng diri. Yo Dimas, wis to dawuh. Ki Abimanyu malah gedang krang.
ana ing dampar negara Ngastina. Kakang Mas Setijo Bumanara Kasura ingkang rawuh wonten negari Ngastina. Abimanyu wonten dawuh negara Kundurna marang Kanjeng Paman Duryudana. Mesakno Kanjeng Paman lan sakurawane padha nungsang buyang, padha mlayu wedi kalawan pengamuke Dimas Antasena. Aku engko wis disraya dening Kanjeng Paman lumantar bapa Penembandana kudu ngrebut negara Ngastina. Yen aku iso ngrebut negara Ngastina saka tanganing para putra Pandhawa, aku bakal diparingi negara sak sigar semangka. Kang, iya Dimas. Ana parang muka saka ngendi? Lah iki kok saka ngendi to? Kakang Nrakasura iki kok nggugu karepe dhewe mungsuhe aku. Ngerti yo, iki Senopati negara Ngastina. Raden Gatotkaca. Lho, wis ndapuk Senopati. Ora ning kene papane rembugan. Menyang endi? Ning jaba. Babu ya. Diar kowe. Anake ra lunga. Kena ana bos datang kok malah medengus nang kono. Awas kowe. Ora ana wong apa-apa. Das. Ono wong arep dinggoni kok. Malah ora pindah sampluk raimu. Iya, oke. Oke, ora masalah. Suatu saat pembalasan pasti datang. Sapa-sapa? Oleh Tuhan Yang Maha Esa. Pembalasan teng hari akhir ini mesti sampean. Malaikate Werkudara kowe sok ngeplaki Petruk. Nyo, godo sirahmu. Tiyeng. Iki nek ngenengi aku tak keplandasmu lho kowe. Dolanan gudhek kok ngeneng ning ngarepe Nata Ndarawati. Nomeng meranteke iki sliwar-sliwar nang mripat. Minggat. Nesu. Lah iso jak guyon kresnane. Petruk ora. Genane ngarepe bendara kok dolanan gudhek. Anggemu iki sapa padamu wae? Sinuwun Ndarawati. Heh. Cenanangan ora. Syukur dikeplak. Heeh. Tak bares engko. Lho. Wani wae, wani nglimpe to. Wadake tuwa Bagong karo Kresna. Abimanyu wonten dawuh. Antasena. Aku ora maido kaya ngapa to kaderenge ngrasamu nggonmu kepengin saben putra Pandhawa kuwi mesti padha kepengin lan kepi kumajan iku kepengin lenggah dampar negara Ngastina. Merga wis padha ngerti saka piyai sepuh yen Ngastina kuwi darbeking para Pandhawa ning ora kaya ngene iki carane. Aja kaya ngene iki. Siji, kowe mbedah negara Ngastina kuwi dadi kapitunaning para Sata Kurawa lan Kyai Prabu Duryudana padha keplayu. Saora-orane jejereng sastra wirang. Nek nganti kowe ngrebut negara iki kowe dosa. Dosaku ning endi? Kowe miradati kodrating jagat. Kodrating jagat sing endi, Pakde? Lho, Ngastina ki sesuk baline kudu nganggo perang gedhe Bratayuda Jaya binangun. Mongko tanpa perang gedhe kuwi para Kurawa ing watak Angkara Budi Candala bakal ndrebala ngebaki jagat. Mongko Pandhawa wis dinutus dening para Jawata minangka utusaning adil mbrasta Angkara murka. Yen ngono kowe seneng, yen Angkara kuwi ngebaki jagat, jagat iki kobar, panas merga Angkara ora iso disirep dening para Pandhawa. Ora. Tumindak apa-apa ki tareng karo wong tuwa rasa kepenake dhewe kaya ngono. Abimanyu wonten dawuh. Mudhun inggih. Ngestaken dawuh nyuwun pangapunten. Kula wau kula mboten kanthi kasengaja dipun saut kaliyan Gajah Antisura dipun lenggahaken dampar. Lah Antasena kowe iki rebut negara areng apa? Nuruti Kakang sapa? Kakang Pancawala. Pancawala wonten dawuh. Ya bener kowe iki tiba pembayun. Nanging saiki wis krumangsani to. Yen to ingkang kuat bakal lungguh ke Prabu Negara Ngastina kuwi ora kok mung kudu putra sing metu pembayun, nanging sapa ingkang pancen wis pinesti marang keparenging dat kamurwing dat bakal nyambung turasing para Pandhawa. Nggih, kula sampun mangertos. Wis lega, sampun. Ndasena. Apa, Pak? Bali. Yo. Terus? Ndara Antasena wedi karo bapakne. Oh, bapakne kok yo. Kowe kira bapak wedi ora? Ora. Oh. Setan kok kowe iki. Nyataku anak setan kok. Lho, getak Ndara Werkudara. Ndara. Apa, Pak? Bali. Ya, Pak. Oh, ra sembodo sore mau gleleng ya, Tru. Oh, sapa-sapa dijotosi kene digetak bapakne wedi. Ning Antasena iki gleleng tenan lho, Tru. Oh, molak-malik ora.
Sapa sing ngomong keplaki sirahe kene? Ora kok Den. Damai. Jame-jame dengkulmu mlocot kuwi ora. Ya pangestoke dawuh. Kakang Wantaja kon bali. Ya. Wah, Abimanyu wonten dawuh. Kakangmu Gatotkaca nendi? Inggala wau wonten mriki nanging sareng wonten rawuhipun Kakang Stijo Bumanara Kasura. Kekalipun sami abenajeng wonten ing alun-alun lho badhe nyuwun negari Ngastina. Pawadane apa Stijo anakku njaluk negara Ngastina? Dipun dhawuhi kaliyan Eyang Durna ngendikanipun badhe dipun paringi negari Ngastina ingkang sepalih. Ngopo, Pak? Baladewa kakangku ngendika yen pusakane tok gawa. Heeh, bareke. Yo. Oh tak titipke bapak. Ora. Bareke dhewe. Yo. Bareke dhewe kok aja titip-titipke bapane iki anggepe bapane kongkonan iki. Wis wani ngrebut pusaka negara kok titipke bapane. Pira-pira iki tanggung jawab. Nanti Gong, Golek obat mumet. mumet mergo dikampleng kok golek obat ora. Ya saurane digunyer. Digunyer dengkulmu mlocot. Tru, nyilih dengkule, Tru. Nggo ngopo? Nggo gunyer. Ulinamu ya ora. Gunyer nganggo dengkul ora. Tak baleke, Pak, baleke. Ya, Senopati Ngastina Raden Gatotkaca rasah dadaku kan gunung tanpa guna. Ngastina bali darbeing Paman Duryudana aku entuk separone negara Ngastina. Ayo jajaran Gatotkaca pecah Dadamu. cubluk ing naler cingkranging samu barang ku ya kowe. Lha nuwun kados pundi paduka paring dawuh mekaten. Lho, kok seta? Kok kowe kok percaya karo Begawan Durna? Kowe ngrebut negara Ngastina saka tangane si Pancawala Antasena, kowe arep diwehi negara Ngastina separo ngono. Eyang Durna ngendika mekaten. Kok seta? Selagine wong tuamu Kresna ingkang srawung karo Begawan Durna kuwi luwih suwe tinimbang kowe. Aku sithik wae ora percaya karo Begawan Durna. Lah kok dadi anakku lanang gampang men diapusi? Nek nganti kowe mengko diparingi negara Ngastina separo, wis kowe nyuwun apa karo Pun Rama? Tak paringi nggih. Nganti mengko Durna cidra ngubaya. Tegese ora nyonto ucape Begawan Durna. Traju Tresna tak jaluk nang panguwasaning Ndrawati. Sampun ngaten Rama ya bali. Ih, ngestuhaken balekke pusaka. Truk, nun. Goleke Durna. Teng pundi? Wis kowe goleki ngene ora ketemu tak ajari kowe. Waduh cilaka iki. Suwe iki. Iso tekan setengah 6 ki kok. Aku ora ngerti Durna endi, Gong. non. Sudi. Lho, tak ajar kowe. Sing akon ngantil aku mau sapa? Hah? Bareng bal ngantem kok terus kowe kongkonane anggepe aku ki apamu? Ora sudi aku. Lho, wani karo Antasena. Ora, ning aja ngono kowe. Wela. Sing tuwa melu ngecak. Lah kowe iki ngayal kok, ngayal apa? Aku lho bar dikampleng e. Antasena ya aja ngono wong Bagong ki wong tuwa kok tok kampleng. Ya wis ngene wae, maleso ning kowe goleki Jiwa Mandura. Wis gawe males, males yo. Emoh. Maleso ora apa-apa, aku ora pasang walat. Asli lho iki. Tenan. Piye? Lho sakarepmu. Piye, Mas? Sakarmu. Wis maleso. Pisan wae tuk ngono terus goleki kokopra anu Jiwa Mandura. Engko bales kowe ketara kedap-kedip. Mripate sapa wae ketap-kedip. Nggih wis. Nan, Iya. aduh saya. Ya. Nggih wis to, engko iki wektune slantek. Loh, iki piye to iki? Arep mrene rawani. Lah kok malah aku wani iki piye? Sorry, ngono guyon. Guyon aku ki ratu kok dijak guyon. Rumangsane aku ki Nalendra nggih dicuthuk dadane sampeyan dhewe. Apa itu mbok digo bali? Wus. Sing ono Mandura. Yo, nggih wis yo. Oke. Wis kono dirampungi. Yo. Dirampungi Dimas yo.
padose iku. Yo, piye? Ngopo aku? Nek ngopo Antasena? Wah, setan iki. Kok kowe nyok? Awang tangane digeret sapinake dhewe kok aku ya mung ngirokke suarane Ndara Baladewa kok. Aku ya ngurung ketemu Durna e. Ya. Kaira lara rampung selak padang malen. Nggih. Aku arep balikke pusaka. Oh iya tak trima. Nyo. Oh iya. Pun gak ditampa. Gek ditampa iki. Ngetro. Ora edan kowe. Lah kok sampean iku dibalekke pusakane iki gek ditampa. Ngetro ora. Ah, kowe iki pusaka tenanan. Nyo. Lo pusakane dhewe kok wedi ora. Oh, tak trima ya Antasena, tak trima. Yo, nek ketemu karo Siwa Ngastina negara wis ora tak nggo. Nek arep dilenggahi meneh entuk. Oh iya Antasena. Sapa? Kang Mandura. Lah kuwi apa? Oh, ora omong-omong. Iki ngopo Bagong kok nesusuri apa? Tak goleki. Ya aku wis tekan kene. Nggih ampun dadi Ngundurke pusaka, Pakde. Pusaka apa? Lho, Pakde rumangsa kelangan pusaka ora? iya. Yo. Sona nek nggunakake nenggala ora ngawur. Yo. Iki mergane wae. Oh, tak cocok siramu modar kowe. Kene ya dhewe dira pusakane dhewe ya, Tru. Heeh. Ndek ana wis nyekel pusaka. Ya, pitik sapa mlebu perkara aku iki. Ora ana Baladewa kok ngrembug pitik kowe. Wis diasta, yo, tak trima. Ngastina tak kundurke, Pakde. Yo, tak trima Antasena.